Iki ana sing strike bos. Panggilan strike sapa iki Wak Geng apa Wak Bet? Oh, Wak Bet. Oh, etan langganane. Wak Robert tibano. Wis wet tak deloki Bet. Oh, ya lumayan. Lumayan bolo. Cak Robert tibano sing strike. Mantap. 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 Laris. Laris. Enggak ada. Oh, si ono nyelempit di gedang. Cak Robert kait oleh siji. Tak lho, lon atae sak mili. Silon iki. Kuwi sing di omah mangga. Sing di omah. Nang di omah ono. Oh, iki sik kait mudun, Bos. Muga ae ono asile. Seketok asile situk. Kondol atim. Wapi atim. Wis kok dilanjut bolo kait oleh pelari siji Cak Robert. Yes, mriku mania mantap. Lanjut golek lobang.